ana gumlaring budaya kang rinipta mring Prapujangga minangka wujudaning cipta rasa lan karsane manungsa kang sinebut renggit ya sinebut wayang mila sinebut renggit mengku surat sesuges gambar meringkang den anggit marenggan lan sesunggingan mila wayang cimta ing Prapujangga wiwit Magunalaya ing pengajab bisa aweh tepa tuladha anggedya tumindak kang utama anyikiraken tumindak dur angkara murka amar makruf nahi munkar muga wayang aweh pisungsung memayu hayuning bawon no rep tidem permanem punita ingkang kinarya dados bebukaning kandha lah punika glaring negari Hastina salokane wong amayang gelar pambukaning carita binarung swaraning gebyar lokananta jagat dewa Bathara Mangestungkara kang katemben kaya swaning yayi Adi Sengkuni tuh Arya Suman padha raharja nek nggih sinuwun saderengipun adal matur kula pun Arya Sengkuni ngaturaken pangabekti mugi konjuk sah andhap pepada paduka tuh sinuwun ya Sengkuni wis sun tampa amung pangestuning sun diage sira tampani nek nggih sinuwun
sampun kula tampi andadosaken jimat kula salaminipun agesang senaosa ingkang kula putra Gurupati ngaturaken pangabekti ya wis sun tampa amung pangestuning tampanana lho niki sampun kula tampi andadosaken jimat kula bali marang Patih Harya Sengkuni adoh Sun Awe cedhak Sun Rakatna tak kira jeneng sira wis mangerteni bab wigatining pagelaran. Nah nggih sinuwun. Sadèrèngipun adal matur jampeng kula menika dereng mangertosi bab wigatining pagelaran. Nanging dipun tingali menika Koko Prabu kok mendel kemawon. Surem goyo tejane umpami surya kelingan mega umpami rembulan kesabut mendung duh sinuwun mbok bilih keparenga kawedhar dhateng pun Harya Sengkuni yo Sengkuni ora ana kang sun gagas ya mung putra Pandhawa ing dina kalenggan iki wis bisa yaiku kasil babat alas Samartalaya duh Sengkuni melu bombong tias ingsun yen to kaya mangkono patut yen to ingsun bakal paring bebungah lawan para Pandhawa nah inggih sinuwun mangke rumiyin menapa panjenengan menika boten uninga pangangkae mbok gendari dalah Harya Suman mila sak sedaning Prabu Pandhudewayana menika kok boten Pandhawa ingkang kula dadosaken Nalendra wonten ing negari Ngastina malah menika paduka ingkang kula dadosaken Nalendra lho ngoten menika wigatining amriye tedhak turuning para Kurawa mligining Raden Gurupati anak Nger Gurupati menika saged kawinisuda dados Nalendra ing negara Ngastina lho mekaten lah Pandhawa melu-melu iki perkara mangan kurang nyandang cingkrang uripe kesurang-kesurang menika mapan menika ingkang kula pikajengaken. Duh Sengkuni mangertenono. Pandhawa iku sapa? Pandhawa iku dudu wong liya braya. Pandhawa iku adhiku Pandhudewayana. Sing kudu kok tresnani ya tak tresnani. Kok malah jeneng sira kaya mangkono. Nek iki sinuwun menawi katen monggo kersa paduka. Yen bareng paduka saged paring bebungah menika nggih kak kersa paduka. Weh Sengkuni ora gagas jeneng sira. Den pepalangono kaya ngapa ingsun bakal tetep paring bebungah lawan si para Pandhawa. Kocap kacarita dereng dangu imbal wacana kesaru geger tamtama jaba. Gleyah genya lumaksana buta werku kang minggah binata. Nuwun.
Jagat Dewa Bathara ya nadyanta ingsun ora bisa andulu kelawan padhanging netra miturut sasmita kang suntampa ana sawijining buta raseksa kang mawa subasita buta sapa sejatinira saka ngendi mijilira kang apa dadi karepira mulantana mulantani lumaresmu ing raka kaca sewu pangirite ana kento mas malela yana kaca sewu pangirite ana kento mas malela wah duh hinun saderengipun kula matur kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk ya buta wis suntampa tak dadekno renaning kalih wah sinuwun kawuning ana bilih kula menika sejatosipun sekabat buta werku saking pertapan Kendali Sada nggih menika sekabatipun Hyang Anoman Ramadaya Pati duh sinuwun boten sanes ingkang kula upadi menika Raden Wijasena kang cumandhak ana ing negara Ngastina kene waduh sinuwun Jagat Dewa Bathara ya buta werku niatmu apik bakal ngupadi si Wijasena ning mangertenana si Wijasena ora cumandhak ana ing negara Ngastina ning malah ing dina kalenggan iki wis bisa babat alas Samartalaya kang wis den dadekna Tegal Pesawahan yaiku kang aran Pondok Waluh kaya mangkono duh buta werku waduh sinuwun yen kados mekaten kula badhe hangupadi si Wijasena wonten Pondok Waluh duh sinuwun wah Wijasena Kurupati wis ya Kurupati ayo derekno ingsun bakal manjing ana ing sanggar pamujan kang bakal meminta wonten ing kadarmaning Gusti muga negara Hastina kalis ing sambikala purna sabda pangandikanipun Sang Nata tindak jog saking palenggahan kadya gedhog angrancakana candraning
Kocap kacarita boten nyaresaken Sang Nata Prabu Destarastra kang manjing ana ing sanggar pamujan. Ewasana buta werku kang bakal goleki si Wijasena kapenggak wadyabala para Wijasena. Mengko dhisik ya aku Raden Kartomarma kang bakal menggak anggonmu goleki si Wijasena. Wah, aja ngalang-alang kelakon tak kletak ndasmu pecah kelakon. Waduh.
para Kurawa. Anak-anakku garep mundur dhisik. Waduh. Anak-anak ngger para Kurawa kaya sabudar ing plataran kaya gabah sinawurwana. Ya. Mundur dhisik para Kurawa, iki bakal tetep tak rekodaya. Tak walik pincuk si Wijasena. Waduh, Wijasena iki ana buta kang ontran-ontran ing negara Ngastina. Iki dudu jeneng sira kang merantasi gawe ora bakal rampung perkara Wijasena. Wauta mangkono gancanging akeh kandha lah punika Raden Taranggana kang aminggi Kilurah Semar Badranaya lan Bagong Den wonten menapa Den?
tranya ganjaran ana pinanggi ana wingking kula pun Semar ngaturaken pangabekti Den. Den kula Reyang Bagong inggih ngaturaken pangabekti. Yo Kakang Semar. Ora ana Kang Sun gagas. Ya amung calon garwaku. Yaiku Kakang Mbok Bratajaya. Ingsun oleh wewarah saka Kakang Kakrasana yen to calon garwaku bakal diroyok lawan Nalendra saka negara Lapak Samar. Yaiku Prabu Yekti Sakpati Dananjaya. Den kados putih yo Kaki Semar ojo adoh saka pembalangku aku bakal menyang ana ing negara Mandura durung lega rasaning atiku yen durung bisa ngasuraken juritipun Prabu Rama Yekti Sakpati Dananjaya. Den monggo yen kados mengaten kula derekaken Den monggo. Ayo nak derek ke bendaramu. Punika wonten dalem Pondok Waluh Ibu Kunti Talibrata kang kaadhep para putra nggih menika wonten Raden Wijayangka dalah Raden Wijasena wonten kangkon menika wonten pinten lan tangsen samya dedolanan wonten Tegal Pesawahan. Boten wonten ingkang kapenggalih amung babakan mendranira Raden Taranggana mangkonata ya sing pangandika Wijasena kang santosa jeneng sira golek ana Sitaranggana Wijasena. Wah, Ibu Kunti ora sudi golek Sitaranggana yen urung digoleki ngetan jebuse kulon digoleki lor jebus kidul.
Wijasena yen pancen iku sing dadi aturmu ora gelem goleki Sitaranggana bukan bakal nyari rani goleki Sitaranggana Wijasena. Kocap kacarita miyat saking palenggahan si Raden Wijasena boten upadi Raden Taranggana malah kepara nyambangi tegalane. Wah, ora sudi goleki Sitaranggana ibu. Pinireng kadya nreseping driya yen pinireng kadya nana nreseping driya wah pamanku Harya Sengguni tak sawang saka kadohan ambekanmu nyenen kemis keringetmu uga ndlewerah. Iya ya Wijasena mangertenono ya ana buta kang gawe ontran-ontran negara Ngastina kang aran Buta Werku. Wah Wijasena iki yen dudu jeneng sira yen dudu awakmu sing rampungi gawe iki ora bakal rampung perkarane. Wah, apa iso dipercaya ature paman kowe wis Wijasena? Pamanmu ora bakal apus-apus patenana Buta. Ana ngendi tak patenane Buta Werku. Wijasena gampang ket biyene diapusi kaya ngopo ya wis ngono iku Wijasena. Ayo kaya ngopo iki ate Wijasena. Wah Wijasena no satriya gedhe blengah iki sapa? Ya aku Wijasena anak para Pandhawa. Wah sedulurku tunggal payu Wijasena. Waduh dulurku lanang kowe. Waduh.
Aduh. Waduh, Wijasena. Aku aja diajar Wijasena. Wijasena, aku aja diajar Wijasena. Aku iki tunggal bayu. Aku iki dulurmu. Wah, ora rumangsa duweni dulur kaya rupamu. Waduh, Mbah Anoman ketiwasan, Mbah. Mengko dhisik Wijasena. Mengko dhisik Wijasena, sawangen sing kok ajar iki sedulurmu tunggal bayu. Wah, iki sapa? Ya Wijasena, ya aku Anoman sedulurmu tunggal bayu, sawangen kabeh panganggomu. Iku kang tanpa beda kelawan pun Kakang. Jeneng sira iki sedulurku tunggal bayu, Wijasena. Wah, ujare Mbah Begawan Wiyasa sapa sing bisa nyureni rambutku sing gimbal iki. Bakal tak aturi, tak akoni dadi dulurku lair tulusing batin. Butawerku, nggih Mbah, jeneng sira lak ya duweni jungkat penatas. Ya kepeparingi ramanira Begawan Wangsa Tanu. Coba surenana rambute Wijasena sing gimbal iki. Wah, pangesta dawuh, Pak. Kocap kacarita sasampunipun dipun sureni uga ginelung rambute si Wijasena. Wijasena katon gumebyar cumlorot candar kaya daru jejagonan.
Wijasena jeneng sira wis asesikep Gelung Minangkara. Wa sing Gelung Minangkara ndek ngisor ndukur mburi ratelakno jeneng sira duweni bebuden andhap asor tetep santosa lan seneng tetulung marang sapadane. Mula Wijasena tekadmu gedhe golek ana sedulurmu ing telenging negara Mandura ing kono jeneng sira bakal mukti wibawa sak kadang lelimanuh kang aran Pandhawa. Wah tak estokno dawuh. Bambang Wetan wis ketinggal sumunaring mendung petak. Oh, yen Cinandra kadyan reseping driya. Adiku Patih Dananjaya iki pasrah dawuh dijaluk Dewi Bratajaya. Ingsun wis ngancik ana ing telenging negara Mandura. Ayo dijaluk Dewi Bratajaya mangke dawuh. Lagi sapa satria bagus ya aku Raden Taranggono bakal ngayomi Kakang Mbok Bratajaya. Wah tak jaluk Dewi Bratajaya nampan ana Raden Taranggono. Waduh Patih Dananjaya tibane jeneng sira wis nyawiji marang Taranggono. Ingsun bakal maju meledos ragane Prabu Ramayekti dados Buddha gedhe. Wah.
Mbah iki para Pandhawa digaglak buta sampeyan kene nyuwun tulung, Mbah. Wah, gimana para Pandhawa? Wah. Ora pangling putuku Narayana lair tulusing batin karena tulus ikhlasmu ngayomi kadangmu para Pandhawa. Gusti kang akara jagat paring nugraha kelawan jeneng sira. Nun inggih Eyang. Kadereng raosipun manah kula boten tega mentala kelawan para Kurawa kang tansah nganiaya para Pandhawa. Semono uga Taranggana ya Wijasena gandeng jeneng sira wis bisa babat alas Samartalaya kang awujud tegal pesawahan sun pepuji dadya wewengkon gemah ripaloh jinawi karta tentrem tur raharja besuk wene ana tetenger negara Ngamarta.